Terus misalnya kayak bapak putar kita sing manggon ini arep panggil. Apa? Lah, kurang tambah udan. Nah, dek kok sampean kelas ya pinter kok. Oke. Pripun? Timbangan lho, kurang makan lho mboten. Iku disebar dalan apa dimuat, Bu? Kok iso dimuat iki lho? Ora dimuat ya ora disebar. Nek jadi kapan dilebokno jebolan iki mangga. Aku nang kelas dua jerongan dobel iki jebolan Mbak. Aku nek mau diwelang karo Mas Kantong. Anak aku kon nek ibu kon bawa jare mau. Ono anak jeroan. Katuran barang iki. Mantan Selawewu lho Pak nggih. Sampun utang lho nggih. Selawewu tok. kepada musim Pak. Kepada musim kok. Oh, jenenge Pak gratis. Utang tanggane ra dhewe kok, Pak. Ora apa-apa lah. Sesekali ngono kok ora terus saya semoga katuran ada kok. Kalau yo nyauri Pak. Iya. Kok sesekali nek gak dikelo. Iya. Nek dikelo yo nyauri. Iya, oke. Baik. Mangga Mas. Oke, semoga katuran. Barang jajan, ayo asal berkaci yo biar kita.
tengah duduk hati terkena hatiku tak semua ngadra nangis berpikir